Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Summa ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin, khususan Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim, wa jamil malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Israfil, Israil wa jami sahabati Rasulillah, khususan sahabatil Badar wa sahabatil Uhud wa Ahmad Nabi Sayyidina Abbas wa Sayyidina Hamzah wa Khulafa ar-Rasyidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, karamallahu wajah radhiyallahu anhum ajma'in wa ummatil mu'minin, Sadatina Khadijah al-Kubra wa Sadati Aisyah wa Sadati Fatimah wa sababaini fil jannah Sayyidina Hasan wal Husain wa a'immatil arba'atil mujtahidin Imam Muqallidina fiddin Imam Abu Hanifah, Imam Malik wa Imam Ibnu Hanbal wa Imam Syafi'i radhiyallahu anhum ajma'in. Inna Allah yu'li darajatan fil jannah adallahu alaina min barakati makaramati wa syu'ul ulum kita wa insyaallah lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Tsumma ila hadrati arwahi jamil awliya inama kanu masyariqil ardi wa magharibiha bariya bariya Husain Syekh Qutbi Rabbani As-Samadani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa Syekh As-Saqati wa Syekh Ma'ruf Al-Qawahi wa Syekh Yusuf Al-Hamdani wa Syekh Junaid Al-Baghdadi wa Syekh Faqih Muqaddam Al-Hadramuti wa Syekh Abi Hasan As-Sadili wa Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali wa jamil awliya itis'afil jawi sunan-sunan wali songo. Inna Allah yu'li darajatan bil jannah adallahu alaina min barakati maqamati ma'asyari ulumi idzan sya'alillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati arwahi man ajazana min ulama'ina wa masyayikhina ila muntaha khususan muassisi jami'atin Nahdlatul Ulama Mbah Hasyim Hasyim Mbah Abbas wa muassisi Ma'hadil Lirboyo Mbah Kidul Karim Mbah Masuk Mbah Mbah Jauhari Fadl Mbah Idris Masuk Mbah Maksum Jauhari Mbah Imam Yahya sebagai Aziz Mansur wa zawjati Mausul Mafhum Tasbi'alaihim wa muassisi Ma'hadi Al-Hidayah Al-Asem sebagai Maksum wa zawjati Rasulullah sebagai Talha sebagai Khudai wa zawjati Jati sebagai Siddiq sebagai Jabah sebagai Asnawi sebagai Jindia Ma'urut Untung Suapati wajati sebagai Nawas sebagai Tula Siddiq sebagai Khabir sebagai Salim Batin Syahid Mantingan sebagai Batin Satya sebagai Nuriman sebagai Surya Putra sebagai Sunan Tegal Arum sebagai Sultan Agung. Inna Allah yu'li darajatan fil jannah adallahu alaina min barakati maqamati aswawi ulumi kita wa ana khususan hadrati ruhi abi Syekhina Zamaddin lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadi asawa nggih. Wal hadi asawa utai kang nomor 11. Wal hadi asawa utai kaping 11 to nomor 11 saking adabe wong alim, tata kramane wong alim. Iku ayyataba'ada yen to ngedoi sapa ngalim, wong sing duweni ilmu wong alim. Iku ayat ba'da yen to ngedohi sapa alim andani ilma kasibi saking asole pengpo jiwa. Wa wadilatiha lan inane makasib. Tab'an saking alah watek. Tab'an saking alah watek. Wa an makruhiha lan saking perkara kang den sengitine makasib adatan saking alah kebiasaane wasal'an lan saking alah agama. Sal'an wa adatan. Kal hijamati kaya dene penggawean nyantuk. Kal hijamati kaya dene penggawean nyantuk. Wa tibagati lan nyamak kulit. Wasofi lan ngliloni duit utawa sawafah many changer nek bahasane saiki. Wasiyaqati lan ngecap ya, wa nahwi dzalika lan padane mengkono-mengkono hijamah ilah. Akhlak yang harus dilakukan atau paling tidak dijalankan oleh orang yang alim, ahlu ilmi, para kiai, para ustad, guru-guru korek lah, asatid, nggih, itu al-alim. Etika seorang pengajar itu paling tidak yang nomor 11 adalah ayyataba'ata antani ilma kasib, harus menjauhi pekerjaan-pekerjaan yang rendah, pekerjaan-pekerjaan yang dinilai napa rendahan, yang hina secara tabiah, secara karakter manusia itu dianggap rendah. Dan juga harus menjauhi pekerjaan yang tidak disukai secara adat dan agama. Jadi nek wong alim aja nyambut gawe model ngene iki. Bahasane ngeten nggih. Etikane jangan sampai bekerja seperti ini. Apa contoh yang rendahan itu? Kayak dene dari tukang canthuk. Padahal saiki malah wong do pengen nyantuk gitu. Bahkan wong muni sunah kan ngono to. Tapi itu kalau nggone wong alim mboten pas. Lah kula hewan tani. Banyak sekali wong sing pengen ngeten niku. Dadi tukang cantuk. Banyak to nggih sing bahkan mengadakan pelatihan-pelatihan di wong. Lah nek wong alim ini jangan. Itu masuk. Menurut Mbah Hasyim di dalam kitab Adabul Alim wal Muta'alim termasuk kategori pekerjaan yang rendah. Tidak sesuai kalau dikerjakan oleh orang yang mempunyai ilmu. Paham ya? Contoh lagi tukang sama. Tukang sama iya Bang. Ayo tukang nguliti napa kulit binatang kayak sapi anu engko digawe napa tebang dan lain sebagainya lah. Beduk gitu. Tukang nyamak kulit lah. Itu juga solfi penukar uang. Nah, saya ya tadi pegawai money changer. Ya, itu ya rendah. Paham ya? Wasiyaghah apa ngecap atau ngemasi, tukang ngecap, dadi tukang cap. Ya rendah. Berarti kuli-kuli iki jajal. Bahasane. Wa nahwi dzalika, dan sesamanya itu yang dianggap syar'an wa adatan itu tidak pantas secara tabiat. Contohnya napa ya, misale wong alim ilmu dadi kuli ini ya ora pantas ya ngene. Nggih. Paham mboten? Ya ini bahasa ngeten iki. Walaupun ada prinsip yang penting bekerja itu halal, tapi yo golek kerjaan halal yo sing pantes kanggone jenengan-jenengan yang ahli ilmu itu harus Pak disesuaikan. Wasani asal tekang nomor 12, wasani asal tekang nomor 12 iku ayastani bayan to ngedoi sapa alim ngedoi mawadi atuhami ing pira-pira panggonan penyono Allah wa in ba'udat senajan to aduh apa mawadi fala yaf'alu mengko ora kena agawe sapa alim sayan ing suwiji-wiji yatadhamanu kang nyimpen apa sek nyimpen naksomu atin ing ngurangi sifat kepawiran wa yustangkaru lan den ingkari apa sek zahiran ing dalem zahire wa ing kana senajan to ana apa sek iku jaizan wenang batinan ing dalem batine fa innahu kana temen sedune muallim iku ya'ridu mentokake utawa ngengokaken sapa muallim nafsahu ing awak dhewe muallim lituhmati maring penyono Allah wa yadahu lan mentokaken ing sifat kepawirane muallim lil waqi'ati maring den rasani wa yuqi ulan nibahake sapa muallim annasa ing menungso fi dununi ing dalem pira-pira penyono fi dununi ing dalem pira-pira penyono al makruhati kang den sengiti wa taksimil waqi'ati lan dosane ngrasani. Adab yang ke-12 kanggone wong alim niku ayyajtaniba mawadi at-tuhmah. Tuhan harus menjauhi ya, mawadi at-tuhami, tempat-tempat yang diduga jelek. Jadi seperti misalkan mawadiul maksiat misalkan, atau mawadiul fusqa, tempat-tempat maksiat atau tempat-tempat berkumpulnya orang fasik. Ini harus dijauhi bagi seorang muallim atau orang alim atau ahli ilm. Ini harus menjauhi itu, akhlaknya seperti itu. Wong santri kok nongkrongnya nang diskotik misalnya, ya ora pantes. Karena diskotik itu mau diutuh tuhmah. Soalnya umpama nang Jogja misalnya santri tongkrongane nang Salkem, Pasar Kembang cedhak Malioboro, iku anggon begenggek kan. Ngerti begenggek? Nah, misalnya wanita tunasusila ta KWTS misalkan, yo santri lah apa pendak bengi nongkronge nang kono. Ya medeni ya. Disangka lho iki gek tuku santri. Repot. Bahaya. Ya enggak? Jadi tidak boleh, harus menjauhi tempat-tempat yang seperti itu. Nah. Kemudian sekarang banyak Tempat-tempat yang kemudian menjadi tuhmah niku nek saat niki ya kayak rental, baik itu rental komputer, rental CD. Ini tidak boleh. Karena apa? Kebanyakan sekarang orang ke sana tidak kemudian ngerjakke tugas itu kan. Tapi banyak orang di sana itu main game online yang itu jelas judi. Maka tuhmahnya sudah jelas. Ono santri sana ngetungkut nang warnet. Wah, wis jelas ya. Nek ora ming buka game, ada buka game online, ada nek gak ngono ya apa lah. Mungkin buka-buka apa qonat sing kholiah. Nah, ya. Situs-situs porno dan lain sebagainya. Ngono kuwi ayo tuhmahnya seperti itu. Padahal kadang ya kuwi pancen ngerjake tugas tenan. Ini kan ya ora jelas kuwi. Nek njupuk nang kono. Kuwi sing kuliah, apa meneh sing ora kuliah kan menjadi tuhmah gede. Wong aku ndak nang warnet wae. Wae wassalam. Wassalam wis jelas. Artinya harus dijauhi, sing seperti itu dijauhi, nggih. Nek gak ngono malah cetha. Nang apa? Rental PlayStation. Ah, cetha ming anggur-angguran niku. Tuhmah. Paham nggih? Jadi harus dijauhi sing ngene niku. Contoh ngenten niku. Wa in ba'udat, walaupun tempatnya itu jauh ya oleh. Misalnya omahe mlangi kene, njuk lek le napa dolan nang panggonan tuhmah iku nang Jatim apa nang Wonosobo apa nang ngendi Magelang kan ada ya. Ya tetap ndak boleh. Alatnya harus seperti itu. Misalnya ngeten niku. Fala yaf'alu syai'an yatadammanu naqsa mu'atin, dan tidak diperbolehkan bagi seorang alim itu melakukan pekerjaan yang sifatnya mengurangi napa? Harga diri, mengurangi harga dirinya. Kehormatan. Nek bahasane santri menggugur apa meruntuhkan nilai alma maternya, itu tidak boleh. Paham ya? Santri harus menjaga muru'ah. Contohnya piye? Santri terdidik atau orang alim itu terdidik untuk tasammuh, rahmah, welas asih marang liyan. Kok santri nang dalan senane plak-plek, kongan. Nah, ini tidak baik. Ini naqsu muru'ah, mengurangi napa sifat keperwiran. Jati dirinya, harga dirinya itu turun malah. Ya nek plak-plek ora usah dadi santri. Plak-plek ya kowe kudune nang boxing kono, nang diklat boxer ora dadi santri. Ana enten nggih. Tapi santri pun juga harus berani dan mampu untuk menyelesaikan wong sing plak-plek ngono kuwi. Paham nggih? Harus. Ya ora seneng plak-plek tapi plek pisan ya ora tangi. Nah, ini penting. Paham mboten? Ya ora sombong, aku dhisik ya ngono kuwi. Ora tau aku plak-plek, tapi nek plek pisan mesti nglangsar. Ora mungkin ora nglangsar. Ya entah hadis binikmah wae. Elek-elek ngenten iki kula ya murid Gus Maksum ya. Dadi wis pernah ditempa oleh Gus Maksum suwe kula. Dadi ya paling ndak santri punya cekelan ngenten niku penting. Nggih, cekelan kuwi enten. Kanggo menjaga diri tok utawa mbantu wong Liya mengenten. Ora kok njunggu bangga-banggaan mboten. Ya intinya jangan sampai melakukan pekerjaan yang membuat napa harga dirinya runtuh. Ini penting. Wa yustangkaru dhahiran, dan diingkari secara dhahir. Jadi mata sosial memandang itu, sosial masyarakat memandang pada perilaku santri itu atau perilaku orang itu, jangan sampai dia tidak suka. Jadi harus mengerjakan sing sekirane wong delok iku seneng ora malah sengit. Contone santri kok nang pinggir dalan wak-wakan, numpak montore ngebut, nek ora ngebut ora marem. Lho, bahaya. Karena apa? Wong mesti sengit, kowe iki numpak motor kok banter iki wong mesti nggak suka. Yo kowe nglakoni iku yo nggak pas. Nggih, akhlake ngoten. Nek ajeng banter yo jangan di jalan umum niki, nang sirkuit. Paham? Wah, sak kayang mati yo mati dhewe kowe nang ngono. Banter sak kayang nang sirkuit ono kok. Kan. Ya kadang ngono kuwi, kadang wong nek ora mampu sak iso-isone dienggo kan. Iki tanda tak mampu kan. Wong iki sing nganu lah. Sing duweni sifat perwira. Nek memang sampean punya skill suka balap ya wis langsung daftar nang sirkuit. Ngono. Ya gak apa-apa kok. Seminggu pisan napa izin karo kiyaine kula ajeng latihan balapan riyen nang sirkuit mriku. Asal jelas oleh. Ora apa-apa. Nek kula mah sebulan pisan. Halo. Nganu. Misalnya nyanyi Doni Tata, ya. Nggak apa-apa. Ada di santri. Boleh, monggo, nggak apa-apa. Asal pada tempatnya, nek kula ngenten niku model. Artinya, tapi ya di pada tempatnya, jangan di selain tempatnya. Nang dalan kampung, lek ngegas, iki wis jelas kuwi ming nek bahasa kula niku ndugal desa. Wong ndugal desa saka pondok lek ngegas wis bang. Wah, oh wong ndugal desa kae. Soale nang omahe ora tau nyekel montor, nang pondok nyekel montor misale ngenten niku. Misale ya biasa wae. Wong sampean rindik iso kok, ha ta? Rindik tekan banter ya tekan. Nek rindik niku insyaallah ya paling oke selamat. Nek banter iku cepet nyawani ilang. Lak ngono kuwi lho. Mung durung ketenggok wae to nek ngono. Misale niku artinya hal yang yustangkau dhahiran itu harus sampean jauhi. Segala sesuatu yang kemudian secara dhahir manusia menolak, tidak suka itu, akhlak itu harus sampean jauhi. Sebagai kalian menjalankan akhlak itu, hal-hal yang seperti itu harus jauhi. Contoh, makanya ngenten, hal-hal yang sifatnya napa secara mata sosial itu jelek, iku saya yakin ora mung agama Islam tok sing nganggep jelek, seluruh agama pun menganggap jelek. Iki malah aku njuk kudu jelaske nang ngene. Dadi ngene kan. Kenapa para pendiri bangsa niki termasuk tokoh-tokoh besar ulama kita yang mendirikan bangsa ini itu tidak memunculkan simbol agama, tapi nilai atau substansi dari agama yang dimunculkan, diperjuangkan. Ini letaknya tanggal gini. Karena kalau kemudian memunculkan simbol agama, misalnya agama Islam yang dimunculkan simbol, mesti agama lain yang ada di Indonesia kayak Kristen, Buddha, Hindu, Konghucu, nggih, mesti gak terima. Begitu juga sebaliknya, misalnya simbol Kristen dimunculke tenan, wong Islam mesti gak terima, nggih ta? Ini kalau kita bicara mengapa kok simbol itu harus tidak ada dulu. Mengapa harus nilai kok substansi mawon? Nilai itu yang dimunculkan. Karena ketika nilai ada kesepakatan. Kalau yakin agama yang ada di Indonesia ini misalkan atau di seluruh dunia, ketika ngomong tentang nilai sosial maka akan sepakat. Contoh, saya pernah diskusi kali Romo Magnis Suseno di Jakarta di Taman Mini, di panel kula kalih piyambak. Di Taman Mini dulu. Saya tanya sama dia, dan di situ ada biksu, ada juga. Saya tanya, saya mau tanya, kalau mencuri di agama Anda itu dilarang atau enggak? Kamu semua menjawab dilarang. Nilai sosial mencuri. Zina diperbolehkan atau enggak? Enggak, mereka enggak. Berzina itu juga jelek menurut agama-agama semuanya. Kemudian saya tanya tentang korupsi, bagaimana? Ya sama, mereka menolak semua agama. Nah, ketika kemudian substansi nilai sosial ini yang kita munculkan, maka kita akan rukun ya. Seluruh agama pun akan rukun. Tapi ada satu aja yang mencoba untuk memunculkan simbol ya remuk kan Indonesia ini. Mesti bubar bangsa ini. Paham ya? Lah itu pentingnya. Makanya kula ngomongke berpijak dari wayus tangkau hiwan itu seperti itu. Berarti nilai-nilai yang kemudian di situ dianggap sebagai nilai sosial, dalam sosial yang dianggap kemudian nggak pantas, ya jangan dilakukan. Ini penting. Itu juga merupakan menjalankan akhlakul karimah. Lah kenapa misalkan datang ke tempat-tempat yang dianggap tuhmah, diduga jelek itu tidak boleh. Fa innahu ya'idu nafsahu lituhmah wa ya'iduhu lil waqi'ah. Karena seorang alim itu sudah mengalahkan dirinya pada dugaan yang jelek. Orang lain untuk menduga jelek. Misalnya Ustadz Makmun ngerti-ngerti nongkrong nang nganu 21 misalnya. Nongkrong nang nek nang Jogja kene ya nang Liquid Jalan Magelang. Wong kaget kabeh. Kayak ngopo wae. Ustadz Makmun kae ngopo wae nang ngono. Hah? Wah. Atau kalau nggak seperti itu gaya pun itu ya iso. Santri kudune kan tawaduk, khuduk, mlakune berarti nek wong tawaduk itu terus merendahkan kepalanya untuk melihat jalan. Ora kok njuk ndelok dalan kan ndelok dalan ning dungkuk. Enggak, haliyahnya dibuat tuhmah. Contohnya apa? Ora apa nek mlakune ngleyang to. Andalane wong ngehing. Ngerti ngehing? Bahasane ngehing bahasane ngepil. Ngehing. Jape mete bahasa jape mete. Ya enggak pantas, menjadi tuhmah. Santri kan kudu pandangannya itu napa bi aini rahmah, memandang dengan kasih sayang. Santri pun ya mendelik mentong. Andalane wong mabuk kowe. Ya. Tukang mabuk malah. Nah, seperti itu harus dijaga juga aliyah ngeten niku. Niku. Lah ndak bolehnya itu nopo, karena akan mendatangkan dirinya sudah nopo, menjatuhkan dirinya pada sesuatu yang akan dianggap jelek. Itu satu pertama kesalahannya. Kedua, wa'idahu lil waqi'ah, dan dia sudah mempertaruhkan ya, harga dirinya untuk dicibir orang, al-waqi'ah, diwasani. Ya kaya mau tak contohke. Ustadz Makmun apa menang liquid ngono mesti wong do rasan-rasan. Kayak ngopo ya? Oh, gek tuku, gek nang yo ya ngehing, ngepil ngombe. Kan bahaya ngono. Padahal nang kono ngenteni taksi misale. Nek gak ngono nang kono dilalah karo Gojeke tibake nang kono bare kentekan sangu misale ya ta. Wis tingak-tinguk dilalah pas nang arep liquid. Lah ngono misale. Lah kan beda lagi. Lah seperti itu kan. Di samping itu wayuki unnas widununil al-makruha wa ta'simul waqi'ah. Lah hal itu juga sudah nopo mendorong manusia untuk bersuudzon, yang kemudian dosanya inilah yang dia harus dia tanggung. Niku makane kiai asatid korek itu ya kudu ngedoi tempat-tempat yang tuhmah. Ora kok malah mlebu. Ya ada pertanyaan misalkan. Lho bagaimana Gus kalau kados almarhum Gus Mi'yen, oh, itu lain bahasan kan. Jangan sampai ikut-ikut yang model kayak ngono. Nek kowe pancen kowe sak sloki ora mabuk ya ora apa-apa. Kowe sak sloki aja nek sak cilik wis liya-liya ya rasa macem-macem apa misalnya. Ya, itu termasuk hawikun min hawarikil ada. Wong hawarikil ada nu aja diikuti. Ha sampean iso tenan pokoke dikira terus ora bakal pedhot nang pangeran misalnya. Wong hawarikil ada kan semacam itu. Majdub pun kan punya ngenten-ngenten iku. Ini kita bicara nopo yang syariah, ya, akhlak yang terkait dengan syariah yang ada dan yang umum yang harus kita jalankan. Ojo ngomong sing hawikul ada, itu bukan bahasan kita. Nggih. Karena apa? Kita bukan makom beliau-beliau. Sebab ada kaidah la ya'riful wali ilal wali. Berarti wong awak dhewe kowe ngakoni wali, ayo repot. Nek wali-wali daya percaya aku sesuk. Nek wali kan ora. Ya minimal ya wali murid lah ya lah. Awak dhewe wali murid. Nek wali murid ya ngertine karo murid ngono kuwi lho Mian. Nek waliullah niku wis ampuh men. Bon. Lawa ini tafaqa mongko lamun ketepatan apa seun suwiji-wiji mindalika saking mengkono-mengkono sek li hajatin kono anane kebutuhan. Au nahwiya utawa padane hajat ya ahbara. Mongko aweh habar sapa alim man ing wong syahada kang ningali sapa man ing alim bihikamihi kelawan hikmah syek wa bi'udhihi lan kelawan sifat udhu ing alim wa maksudihi lan sejane alim. Kaila ya'thama supaya ora dosa sapa man bisa babi kelan sebabe alim. Au yanfi wa uta mlayu sapa man anhu saking alim. Fala yantafi mongko ora bisa ngalap manfaat sapa man bi ilmi kelan ngelmune alim. Waliyastafida lan supaya ngalap faedah sapa al jahil wong kang bodho bihi kelawan ngalim. Lah, andai kata terpaksa harus datang atau sampai pada tempat-tempat yang tuhmah tadi, paling tidak sampean harus ngabari karo wong, ana seksine. Nek tujuanku ana ngene iki, ngono, ora mung teko mlaku dhewe ngono, gak. Gitu. Njuk ngono kowe teko dhewe, njuk ngakune nek kowe iki dakwah, ya wong ngadap nganu gak percaya kabeh, dakwah apa ya, pol-pole kowe ya pengen kuwi, pengen mlebu kan ngono. Paham kan? Jadi kalau memang terpaksanya harus sampai pada tempat itu, ya sampai harus memberitahukan seseorang yang bisa menjadi saksi kalian. Agar apa? Kedudukan sampean sebagai orang alim itu masih bisa untuk diterima ilmu manfaatnya oleh orang tersebut, atau paling tidak orang bodoh juga bisa mengikuti laku sampean. Paham betul? Jadi ora kok njuk tubeh nganu, njuk mlaku dhewe anu, ya aja. Ya paling ndak nek pancen niate dakwah nang diskotik atau apa, ya sampean harus ngajak teman sebagai saksi, seksenono ya, aku niate nang kene iki pokoke mung ndakwahi wong-wong kuwi, bangane mung eling karo Pengeran, ya kadang kalah ya ben gelem eling. Akhirnya mlebu nang jero ya minum, ning ya minume beda ngono ya. Aja minum ya minume padha, lek pesen vodka kowe melu vodka, ya apa? Ya kowe banyu putih apa kan ngono ta. Bangun nang lingguh nang kono, macake Fatihah ping pira ben panggonan kuwi cepet oleh klebon, ora ming masalah maksiat tok, tapi ana hidayah saka Pangeran, misale diwacake Fatihah ping pira. Bar ngono ketemu gak iso, ben iso ketemu manajere, ketemu manajere akhirnya njuk kowe ngomong, daripada anu menyanyi-nyanyi tok ya dikasih sedikit lah porsi keilmuan, aku tak sing ngomong kok. Misalnya gak apa-apa. Bisa ngenten niku. Wah, sulit, Gus, ora ono sing sulit nang dunya iki, serba mungkin. Ya, sing penting kowe iso gak ngerti kan ngono ta nggih. Nggih, ngono kuwi wae. Tapi harus ada saksi tadi itu. Jangan kemudian sendiri, nek dhewe ya kowe tetep kena. Muni mlebu dhewe. Kowe ora usah ngerti, ora perlu ngerti tujuanku apa. Aku nang kono dakwah ya mbel gedes. Ngalimo kaya apa wae mbel gedes nek durung masyhure waliyane kaya Gusmi. Ya, kudu Gusmi iki lho, Gusmi. Poso almarhum. Gusmi iki isih biasa. Ngoten niku. Walida lan kono awake ikilah napa niku ahbawa man sahidahu niku. Walida lan kono awake ikilah kai layak samu bisa babi ngono wae sing cedhak. Walida lan kono awake supaya ora gedusan kelawan sebabe manjinge wong alim nanggon panggonan kuwi mau. Qala dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho niki lho. Makane Kanjeng Nabi nate dawuh yan. Dawuh nang sapa li wajulaini maring wong loro. Aya kang wis ningali sapa rajulaini hu ing Kanjeng Nabi ya tahaddasa kang omong-omongan utawa guneman sapa Kanjeng Nabi ma'a Sofiyah sartane Dewi Sofiyah binti Hayyin. Suma ajaza mongko nuli ngliwati sapa rajulaini ala rislikima ing atase alon-alone sira loro innaha ing temen setune Sofiyah ngendika innaha ing temen setune Sofiyah iku lak Sofiyah binti Hayyin, Sofiyah binti Hayyin. Suma qala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh inna syaitana ing temen setune setan iku yajri mlaku apa setan min ibni Adam saking Bani Adam majodami ing dalem nggon lumakune getih. Fahiftu mongko wedi sapa ingsun ayak difayento nibaaken qadzf nggih sapa rajulaini fi qulubikum ayak difayento nibaaken qadzf sapa setan ayak difayento nibaaken sapa setan nglibakaken qadzf sapa setan fi qulubikum ing dalem ati loro sira sayan ing suwiji-wiji fatah luka mongko sebabe rusak sapa sira. Niki Kanjeng Nabi mawon pernah ngenten. Jadi satu ketika Nabi niku ngendikanan kalih Ummul Mukminin Sofiyah bin Hayy. Sofiyah, Dewi Sofiyah termasuk Ummul Mukminin yang ke-11 dari Nabi. Njuk ming ngendikanan wong loro. Ingat ana wong loro lanang lewatan nang pinggir. Njuk bisik-bisik ya. Langsung karo Kanjeng Nabi didangu. Ingat ya, iki Sofiyah bin Hayy niki bojoku. Khawatir apa? Dianggap engko dheke ngomong-ngomong nek Kanjeng Nabi bawa ngomongan karo wong wadon nang jaba. Paham betul? Lho ngono lho gak oleh dhisik iku Kang. Kanjeng Nabi lek gawe ikhtiyat kaungan. Sebab apa sing jeneng setan iku nggodane selalu masuk pada napa? Tempat mengalirnya darah. Lah engko nek setan lewati nang kono njuk kemudian atimu dikai titik wae. Galo galo galo. Ya wis dadi suudzon. Ayo rusak kabeh. Paham mboten? Lah itulah kenapa seorang alim harus menjauhi tempat-tempat yang tuhmah, tempat-tempat yang diduga akan dijadikan perbuatan jelek, itu harus dijaga. Makanya santri itu ya kudu ngono, ndak boleh mendatangi tempat-tempat yang tuhmah. Santri senengane ngangkring, wae ya ora kena, kudu ya tuhmah angkringane wong. Dikira ora tuhmah wong kono nggone wong kadang sing teko ya wong mabuk, sing teko ya wong gak genah, nggih ta? Santri jangan ke situ. Malah santri senengane napa golek irite njuk nang angkringan. Ayo repot. Pun fasalisa asara wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.